Di hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahbadihi wal hadratil ruhiyyah Muhammad wal hadratil ruhiyyah Muhammad bin Abdul Qadir Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsa Muhammad bin Al-Fadil. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haddatsa lan cerita sapa Muhammad bin Al-Fadil Muhammad bin Al-Fadil Al-Bazzaru. Kala ngucap sapa Muhammad sami tu krungu ingsun abi ing bapak ingsun. Yaqulu haling ngucap sapa abi. Hajastu haji ingsun. Ma'a Ahmad bin Hanbal ing dalem sartane Imam Ahmad bin Hanbal. Wa nazaltu lan tempurun ingsun bima kana ning dalem panggonan wahidin kang siji. Ma'hu ing dalem sartane Ahmad bin Hanbal. Ketika itu Pak Muhammad bin Fadl menceritakan bapake niku haji karo sapa Imam Ahmad bin Hanbal. Au fitarin utawa ing dalem omah. Yakni ngarepake sapa abi di Makkah ing dalem Makkah. Wa kharaja lan metu sapa Abu Abdillahi Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal ya Syekh Ahmad bin Hanbal. Ketika itu Imam Ahmad bin Hanbal metu saka daleme saka inepane sing ana ning Makkah. Bakiron hal isu-isu. Meruput wayah ngeten iki jenenge wayah ngene iki jenenge apa? Bakiron. Wa harajtu lan metu ingsun. Ana ya ingsun ba'dahu ing dalem sause Ahmad bin Hanbal. Akhire bapake Pak Muhammad iku wau ngetut mergo Imam Ahmad bin Hanbal metu saka penginapane. Falamma sholaitu nuling dalam semangsane sholat sapa ingsun as-subha ing sholat subuh. Turtu mongko mubeng sapa ingsun bil masjid ing dalam masjid. Sak sambune sholat subuh ki mubeng-mubeng. Bapake Pak Muhammad iki mubeng-mubeng. Pacik tu nuli teko ingsun ila majlis Sufyan ni Uyainata maring majlis Sufyan bin Uyainah. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku aduru mubeng-mubeng utawa muter-muter ingsun majlisan ing sak majlisan ing sak majlis liyane. Tolaban krana golek li Abi Abdillah maring Abi Abdillah Ahmad bin Hanbal ya Syekh Ahmad bin Hanbal. Niki bapak Pak Muhammad bin Fadl golek ing majlis-majlis ilmu ora liya golek sapa iki Imam Ahmad bin Hanbal. Lan nemune ning endi? Hatta wajatu sehingga wis nemu ingsun. Ahmad bin Hanbal ing Imam Ahmad bin Hanbal inda syabin ing dalem sandinge bocah nom. Nemune ning apa ngaji karo bocah nom. Arabian kang bangsa Arabi. Wa alaihi lan iku tetep kedue syabin siapun utawi pakaian. Masbuhatun kang dicelup utawa diwenter. Nah, saiki ora mudeng diwenter.
diwenter iku apa sumbo. Iki produk zaman kawak. Wong zaman dhisik iku larang sandang, larang pangan. Pakaian ben ketok anyar terus iku diwenter. Mung wernane sing diganti. Kimone warnane ijo, dadi saiki dadi apa biru, sok dadi abang, sesuk meneh dadi apa kuning. Bismillahirrahmanirrahim wa ala ra'si lan iku ing atase sirahe sabun jumatun utawi rambut gondrong sing tekan pundak. Bocah nom kuwi rambute iku gondrong sak pundak. Ini memang budaya orang zaman dahulu. Wong dhisik iku suatu kebanggaan ketika rambutnya iku apa gondrong. Fazahamtu nuli desek-desek ingsun hu ing sabun. Ternyata sengaja karo bocah nom niku ora mung Imam Ahmad bin Hanbal ning wong sak pirang-pirang. Nganti bapake Pak Muhammad bin Fadl iku mau nganti desek-desekan pengen nyedak sapa to janjane bocah nom iku. Hatta qa'antu sehingga lungguh ingsun inda Ahmad bin Hanbal ing dalam sisa Imam Ahmad bin Hanbal. Akhirnya Bapak Pak Muhammad bin Fadl iki wau menemukan sosok Imam Ahmad bin Hanbal, akhirnya lungguh ning sisa. Fakultu nuli ngucap ingsun, ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah. Aba Abdillah niki sinten? Imam Ahmad bin Hanbal. Ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah. Tarokta ninggal siro Ibna Uyainah ta'ik Ibna Uyainah. Wa indahu lan iku ing dalam sandinge Ibna Uyainah mina Zuhri saking Zuhri nama orang. Wa Amr ibn Dinarin wa Ziyad ibn Alaqata wa tabi'ina lan biro-biro wong sing ngetut. Mau tawi apa? Allahu tawi Gusti Allah bihi kelawan mak iku alimun datang mudaneni. Lho, jenengan niku pripun kok ninggal jamaah jenengan ninggal santri-santrine sing kudu jenengan pulang. Panggolan nuli ngucap sapa Imam Ahmad bin Hanbal li maring ingsun. Uskut menengo sapa syarab menengo. Kae rungokke. Fa inna Fa in fata nuli lamun pot iki kehabisan wektu ka ing sira apa hadis biuluwin kelawan luweh luhur tajidu monggo bakal nemu sapa sira ing hadis. Rungokno kae kowe bakal entuk ilmu sing anyar. Pinuzul ning dalem panggonan laya zuru kang orang bahayani apa fataka ka ing sira fi dinika ing dalem agama sira wala fi aklika lan ora ing dalem akal sira wa in fata lan lamun pot utawa kehabisan waktu ka ing sira apa amru hadzal fata perkara nikilah bocah nom akhafu monggo kuwatir ingsun Allah tajida ing yen ora nemu sapa sira ing amr ila yaumil kiamat tumeka dina kiamat. Rungokno iki. Halo, Mbah Yai sing nom iki gek nerangke ilmu. Tak wedeni ngono kowe malah ngomong karepe dhewe ora ngrungokke ora bakal nemu ilmu iki tumeka ila yaumil kiamat. Terus iki ndadekke bapake Pak Muhammad bin Fadl iki gumun. Ngene iki mara'aitu ora tau weruh ingsun. Ahadan ing wong suwiji afqaha haleluweh pinter fi kitabillahi ing dalem mahami kitab Allah. Dawuh Imam Ahmad bin Hanbal ngene iki mara'aitu ahadan afqaha fi kitabillah. Aku urung tau weruh wong urung tau nemu wong sing pinter ngalim dalam babakan memahami kitab Gusti Allah. Min hadzal fatati nimbang ikilah bocah nom.
Al-Qurasyi kang bangsa Quraisy. Mergo Imam Syafi'i itu dari suku apa Quraisy. Kultu ngucap ingsun man iku sapa hadza ta ikilah fata. Terus bapak Pak Muhammad bin Fatul tanglet maring Imam Ahmad bin Hambal. Lha bocah nom iku ki sinten to niku ki? Kok jenengan nganti ngomong maro aitu ahadan afqaha fi kitabillah. Niku ki janjane sapa? Akhirnya dijawab dening Imam Ahmad. Kala ngucap sapa Imam Ahmad. Huwa huwa tegese utawi fata iku Muhammad bin Idris Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Wi jenenge Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ora liya Imam Syafi'i. Waman lan iku wong. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkonolah manakib critane dhuwur iku wau. Ceritane kepetuke pertama kali Imam Ahmad bin Hambal karo sapa wau Imam Syafi'i. Anas Syafi'i ana punuta Imam Syafi'i iku makana muga-muga paring hu ing Asy-Syafi'i sapa Allah Gusti Allah min anwa'il ulumi saking pira-pira warnane pira-pira ilmu. Hatta ajaya sehingga dadi apes latehi ing dalem ngarsane Asy-Syafi'i sapa al-munaziruna pira-pira wong kang bantah. Mergo ilmune mergo cerdase wong sing meh bantah Imam Syafi'i meh debat Imam Syafi'i iki ora iso. Kalah semua argumene. Minat tawaifi saking pira-pira golongan. Wa ashabil fununi lan ahline pira-pira warna-warnane ilmu atau cabang-cabang ilmu. Mergo Imam Syafi'i ini menguasai segala ilmu. Bukan hanya satu fan ilmu, tapi minal funun, cabang-cabang ilmu yang lain. Wa'i'tarofa lan ngakoni sopo ashabil funun bitabri zihi kelawan ngunggulake Asy-Syafi'i. Wa ad'ana lan dadi tunduk sapa al-muwafiquna wong kang nyocoki madhabe Asy-Syafi'i. Wal mukhalifuna lan wong kang ora nyocoki utawa wong sing nulayani madhabe Asy-Syafi'i. Bahkan orang yang sependapat dengan Imam Syafi'i itu tunduk. Sing ora sependapat yo tunduk. Mergo apa ora wani debat Imam Syafi'i. Fil mahali ing dalam pira-pira panggonan al-masyhurati kang terkenal, al-kabirati kang gedhe, al-mustamilati kang mengku yo memuat, al-mustamilati kang mengku ala a'immati asrihi ing atase keumumane zamane Asy-Syafi'i. Bil buldani dalem pira-pira negara. Karena Imam Syafi'i sangat tersohor, sangat masyhur nganti ngalahake ala a'immati asli. Ketika itu Imam Syafi'i merupakan penguasa pada zamannya. Mergo umur 15 tahun iku wis ngalimi raka luar. Umur 15 tahun wis mulang ngobongan ngaji. Umur 7 tahun wis apal Al-Qur'an. Umur 10 tahun wis apal kitab Al-Muwatta. Ketemu Imam Malik nalikane umur 13 tahun. Macake kitab Al-Muwatta ning ngarepe Imam Malik kanthi lancar. Niku keistimewaane Imam Syafi'i. Nak kula njenengan sedaya isih eling bahwasane napa Imam Syafi'i iso mualimi kaya ngono kuwi, iso terkenal ngoten niku kabeh wong tunduk. Ora liya mergo Imam Syafi'i ketika melakukan segala perkara sesuatu amal ibadah itu didasari dengan ikhlas mergo Gusti Allah. Ora mergo liya-liyane, ora ben dianggap sregep, ora ben dianggap pinter, ora pengen golek pengakuane menungso. Ning mergo al-ikhlas lillah, mergo ikhlas golek ridhone Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa hadhil munadziratu utawi ikilah pira-pira wong kang mbantahi Imam Syafi'i iku ma'rufatun dingerteni kebagusane maujudatun kang diwujudake fi kitabihi ing dalem kitabe Asy-Syafi'i wa fi kutubil a'immatil ing dalem pira-pira kitabe pira-pira wong sing pemimpin, para pemimpin al-mutaqaddimina kang padha dhisik kabeh wal mutaakhirina lan wong kang akhir kabeh wa fi kitabil imami lan iku ing dalam kitabe Imam Asy-Syafi'i min hadhil munadzirati saking ikilah pira-pira wong kang sing mbantai Imam Syafi'i jumalun utawi pira-pira jumlah minal ajaibi saking pira-pira perkara sing gawuake wal ayati lan pira-pira perkara sing nuduhake ayat utawa tondo-tondo bahwasannya keistimewaan Imam Syafi'i itu membuat semua orang yang melihat itu menjadi takjub. Ajaib iku apa gumon kok iso pintere kaya ngono. Mergo sing ora umum iku mesti dianggepe kuwi perkara sing menakjubkan. Wan nafa isilan pira-pira perkara sing edi. Edi kuwi sak dhuwure apik, sak dhuwure bagus iku jenenge nafis. Makane ana wong wedok dijenengi nafisah. Nafis iku maknane apa? Bagus. Edi kuwi basa Jawa. Edi kuwi ora edene dadi ora. Edi kuwi maknane sak dhuwure apik. Kuwi jenenge edi. Lah kuwi cara Arabe jenenge nafis. Wan nafa isi lan pira-pira perkara sing edi. Mergo kabeh perkara sing ana ning Imam Syafi'i niku sangat indah. Al-jalilati kang agung wal qawaidilan kaidah al-mustafadati kang dialap wa kamlan pirang-pirang min munadzaratin saking ningali wa qaidatin lan kaidah fihi ing dalem kitabe Imam Syafi'i iku yakto umutus dalam arti mesthekake apa sapa kuluman saben-saben wong waqafa kang kandhek sapa man waqafa dalam arti yang mempelajari sapa man alaiha ing ngatasé munazirah gawene wong-wong sing nyinauni kitab Imam Syafi'i pasti akan takjub dengan keilmuannya Imam Syafi'i. Wa insafa lan tumindak adil sapa man wa sedekah lan benerake sapa man annahu ing setuhune Asy-Syafi'i iku lam yusbak ora didisiki sapa Asy-Syafi'i ilaiha ing maring munazirah ora ana wong sing iso debat sing bantah Imam Syafi'i. Wa min zalika lan iku setengah saking mengkono lah manakib critane Imam Syafi'i ku wau annahu setuhune Asy-Syafi'i iku tasodda maju sapa Asy-Syafi'i fi asril a'immati ing dalem zamane pira-pira pemimpin al-mubarrizina kang muncul lil aftai maring pira-pira pemuda wata dari silan mulang watasni filan ngarang kitab karena Imam Syafi'i itu dianggap orang yang visioner melebihi zamannya. Kabeh iku dilahap dening Imam Syafi'i, dikuasai dening Imam Syafi'i. Ibaratnya sak umure ora ana sing iso ngalahke Imam Syafi'i. Makane wat tadrisi isih cilik isih nembe wis napa mulang. Wat tasnifi isih nembe wis ngarang kitab.
kitab sing jenenge awal mula muncul ilmu jenenge napa ilmu usul fikih iku awal mula kuwi sing mempopulerkan pelopor Imam Syafi'i terkenal dengan kitab Ar-Risalah. Waqat amarolan teman-teman merintah hu ing Syafi'i hu ing Asy-Syafi'i bidzalika kelawan mengkono lah tasaddara fi asrihi ora liya Imam Syafi'i iso pintere ngoten niku iso terkenal masyhur ngono kuwi mergo menut karo dawuhe gurune. Waqat amarahu bidzalika kuwi mergo Imam Syafi'i menut apa sing diperintahke gurune. Waqat amarolan teman-teman merintah hu ing Syafi'i bidzalika kelawan mangkono lah tasaddara fi asrihi sapa syaihuhu gurune Asy-Syafi'i Abu Khalidin ya Abu Khalid Muslim bin Khalidin ya Muslim bin Khalid An-Janji. Kita mengetahui ning awal diterangake bahwasane guru pertama Imam Syafi'i kuwi sinten Syekh Muslim bin Khalid. Yang pertama kali dadi gurune Imam Syafi'i. Imamu ahli Makkah ya imame ahli Makkah. Ketika itu Syekh Muslim bin Khalid ini merupakan imame gawene pemimpine wong ahli Makkah. Wa mufti halan muftine Makkah. Mufti itu orang yang memberi fatwa. Wa qala lan dawuh sapa syaihu lahu maring Asy-Syafi'i. Afti fatwa sapa sira ya Aba Abdillah he Aba Abdillah. Faqat wallahi monggo teman-teman demi Allah. Ana tumeka mangsane laka maring sira apa antuftiya yen toh diwene fatwa sapa sira wa kana lan ana li Syafi'i iku kedue Imam Syafi'i idzaka ing dalem nalikane mengkono lah ana rasyah apa khamsa asrota 15 abane sanatan tahun. Ketika itu Imam Syafi'i diperintahke gurune baru berusia 15 tahun. Wa aqawilu ahli asrihi utawi pira-pira dawuhe ahline mongsone Asy-Syafi'i bihadza ing dalem ikilah tasaddara fi asrihi iku katsiratun wakeh. Ketika itu Imam Syafi'i baru berusia 15 tahun wis menjadi orang yang sangat alim dan terkenal. Juga makolai dawuh-dawuh itu sangat banyak dan juga sangat terkenal. Nganti ning kene didhawuhake fi hadza katsiratun kang wakeh masyhuratun kang terkenal. Wa uwidzalan dialap apa qawail Anis Syafi'i saking Imam Asy-Syafi'i apa al ilmu fi sanil hadatsati ing dalem umure bocah nom ma'a tawaffuril ulama'i ing dalem sartane sempurnane pira-pira wong alim fi dzalikal usri ing dalem mengkono lah mangsa. Walaupun umur Imam Syafi'i kuwi gek enom, isih enom 15 tahun, tapi kealimane iku sudah diakui oleh banyak orang. Iki kula nyas sedaya iki pembelajarane napa? Aja ndelok wong iku saka umure. Delok ngilmune. Senajan mungkin luwih enom saka awake dhewe nak ndekne luwih ngalim, luwih ngerti. Jangan menutup diri untuk kita mencari ilmu dari siapapun.
Aja terus kula nyen sedaya GR utawa jaim. Walah mosok aku cah gedhe ngaji karo cah cilik. Aku sing janjane iki Kang kok aku ngaji karo Adi. Aja sampe ngoten niku. Iku malah ndadekake nutupe awake dhewe merkoleh napa ilmu. Contoh kaya Imam Ahmad bin Hambal. Padahal Imam Ahmad bin Hambal iku wis terkenal kealimane ngono wis gelem ngaji kali sinten wau Imam Syafi'i. Ngaji yo karo sapa wae. Aja delok umure ning delok ngilmune. Wa hadza utawi ikilah uhidza anis Syafi'i. Walaupun masih muda umurnya, isih remaja, ning wis diakui kealimane, keilmuane jipuk saka endi arah wae. Iku minal dalaili. Setengah saking pira-pira pituduh asori hati kang sore sing jelas. Ini merupakan dalil yang sangat jelas yang menunjukkan apa? Li'ulmi jalalatihi maring keagungane derajate luhure Imam Syafi'i. Dari situ sudah jelas merupakan keagungan derajate Imam Syafi'i. Wa uluwi martabatihi lan luhure martabate Imam Syafi'i. Wis dadi bahasa Indonesia martabat kuwi apa? Derajat kedudukan. Imam Syafi'i wis luhur derajate, wis terkenal ngalimi. Wa hadza utawi ikilah dalail sharihah liut min jalalatihi kuwau kulluhu yaskabiyani hadza iku minal masyhuri saking terkenal al ma'rufi kang dingerteni. Tidak lain dan tidak bukan kuwi kabeh mergo tenare Imam Syafi'i. Cara kerene basa saiki apa? Viral. Nah, jenengan sedaya aja seneng viral sing instan. Perkara sing cepet dientuk pendelalah ilange ya coba. Beda nek kula jenengan sedaya merkolehi wangel ilange ya angel. Niku sing kudu dieling-eling. Aja seneng karo perkara sing cepet. Mergo perkara sing cepet dientuke ilange ya cepet. Perkara sing gampang entuke ilange ya cepet. Beda nek kula jenengan sedaya ada prosesnya. Kaya Imam Syafi'i iki wau, Imam Syafi'i memang jalur nasabe wis apik, hasabe nggih sae, bahkan yang gelem golek apa ngilmu ana prosese. Bahasanya kula njenengan sedaya ngerti. Termasuk syarat golek ilmu kuwi watuli zaman. Mongsone kuwi apa suwe. Bukan menutup kemungkinan nalikane kula njenengan sedaya misalkan wis lulus kuliah kuwi terus mandek golek ilmu mboten. Ora terus nalikane wis rampung mondoke rampung golek ilmune mboten. Mergo utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu ketika kula njenengan sedaya isih nges lahir nganti sesuk mlebu rampunge nganti kapan ana ing alam barzah ning kubur yo wau. Nek wis mlebu kubur wis rampung anggone kewajibane golek ilmu. Mergo gawene wong muslim mencari ilmu itu merupakan sebuah kewajiban. Bismillahirrahmanirrahim. Fi kutubi manaqibi ing dalam pira-pira kitab manaqibi Imam Asy-Syafi'i wa ghairiha lan liyane manaqibi. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkonolah manaqibi syiddatu ijtihadihi utawi bangete ijtihate Imam Syafi'i fi nusratil hadisi ing dalem nulungi hadis. Lho kok saged fi nusratil hadis karena zaman dahulu
Banyak orang yang tidak mempercayai apa hadis. Dianggap hadis iku gaweane menungso. Ilmu hadis iku tidak langsung dari nomor Rasul. Makanya untuk membuktikan bahwasannya hadis iku saka Rasul engko ana hadis kriteriane ketentuane ana hadis apa sahih, ana hadis hasan, ana hadis dhaif. Itu termasuk yang diupayakan dening Imam Syafi'i membuktikan bahwasannya hadis-hadis yang didhawuhke iku wau memang betul saking sinten Nabi. Makanya ada ketentuan kriteria hadis. Ono hadis mutawatir. Ono hadis sing nyebutke bahwasannya memang hadis niku saking Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itba'is sunnati lan menut sunnah. Imam Syafi'i juga mencontohkan perilaku-perilaku Nabi, dawuh-dawuhe Nabi, ketetapan-ketetapan Nabi dilakoni. Iku termasuk menut apa sunnah. Sunah Nabi iku sapirang. Ya monggo kula njenengan sedaya meh nglakoni sunah sing napa, sing kira-kira gampang gawene kula njenengan sedaya nglakoni sing iso kanthi istiqomah. Mergo perkara amal sing apik iku sing istiqomah, ora ketang sithik wa in qala senajan mung sithik. Wajam ihilang ngumpulake Imam Syafi'i fi madhabihi ing dalem budalake wicarane Asy-Syafi'i baina atrafil adillati ing dalem antarane arah-arahe pira-pira dalil. Adillah iku dalil sing nuduhake ma'al itqani ing dalem sartane ngukuhake. Dalil-dalil yang mengukuhkan keilmuan Imam Syafi'i. Wa tahqiqi lan nyatakake wal hausi lan belani atami kang sempurna alal ma'ani ngatasi maknane. Wa tadqiqi lan neliti hatta lakuba sehingga dilakopi sapa Asy-Syafi'i khina qadima ing dalam semangsane teka sapa Asy-Syafi'i al-Iraq ing Irak bina siril hadisi hatta lugiba sehingga dilakopi sapa Asy-Syafi'i khina qadima ing dalam semangsane teka sapa Asy-Syafi'i al-Iraq ing Irak bina siril hadisi kelawan wong kang nulungi hadis. Saking populer terkenal Imam Syafi'i untuk memperjuangkan hadis nganti ketika Imam Syafi'i pindah ning Irak ikut dijuluki Nasiril Hadis. Imam Syafi'i iku lahire ning endi? Huzah. Cara saiki di Palestina. Ketika umur 2 tahun pindah ning endi? Makkah. Bar saka Makkah pindah ning endi? Irak. Bar saka Irak ana ontran-ontran sing wong ngakoni ora gelem ngakoni nak Al-Qur'an niku hadis utawa perkara sing anyar tekane kuwi bakal dipateni. Akhire Imam Syafi'i iki melarikan diri ning endi? Ning Misra utawa apa Mesir nganti sedone ning apa Mesir. Ketika berapa yuswane Imam Syafi'i sedo kuwi umur pira? 54 tahun. Lahir 150, sedone 204. Nah niku perjuangane Imam Syafi'i gawe merjuangake ngilmune Gusti Allah sampai sedemikian rupa. Di critane ket mbiyen supayane wong ulama-ulama iku encen kudune iku hijrah. Hijrah kuwi apa? Berpindah tempat. Yen ora gumunan. Nabi Muhammad wong endi asline? Makkah. Hijrah ning endi? Ning Madinah. Nganti sedaya
dinar. Imam Syafi'i aslinya tiyang pundi Pak? Lesti. Pindah ning Makkah, pindah meneh ning pundi Iran. Sedone ning pundi? Mesir. Ya padha njenengan niku termasuk nyonto kuwi hijrah saka ndi? Saka omah, golek ilmu nganti metu saka daerahe. Sama halnya Imam Syafi'i menuntut ilmu iku meninggalkan kampung halamannya, meninggalkan daerahnya, nuntut ilmune nganti ning Makkah. Gawe golek apa ilmu. Maka ketika sudah Imam Syafi'i terkenal jasane gawene memperjuangkan ilmu hadis, ketika ning Irak nanti dijuluki apa? Wong sing nulungi hadis. Wa ghalibalan glindih sapa Asy-Syafi'i fi urfil ulama'i ing dalem kebiasaan ulama. Urf itu kebiasaan. Al-mutaqaddimina kang dhisik. Bahkan saking terkenal Imam Syafi'i ini sampai bisa mengalahkan ulama-ulama terdahulu. Wal fuqaha'i lan biro-biro wong ahli fikih al-Khurasaniyina kang bangsa Khurasan. Wong Khurasan kan itu kalah sedaya kealimane karo Imam Syafi'i. Ala muttabi'i madhabihi ing atase biro-biro wong kang menut madhabe Imam Asy-Syafi'i. Ala muttabi'i madhabihi ing atase biro-biro wong kang menut madhabe Asy-Syafi'i. Apa laqabu ashabil hadisi? Laqab iku apa? Julukane wong kang duweni hadis fil qadimi ing dalem zaman sing dhisik wal hadisi lan zaman sing anyar. Waqat rawaina lan teman-teman riwayatake kita anil imami saking imam Abi Bakrin ya Abi Bakar Muhammad bin Ishaq ni Hazimah ya Muhammad bin Ishaq bin Hazimah al-ma'ruf fi kang dikenal di imamil a'immati kelawan pemimpine biro-biro pemimpin. Imam wis pemimpin, a'immah kuwi kumpulane para pemimpin. Wa kana lan ana sapa Abi Bakrin iku min hifdzil hadis setengah saking wong kang hafal hadis. Wa ma'rifatis sunnati lan wong kang ngerteni sunnah. Bil ghayati kelawan katok al-aliyati kang luhur. Annahu ing sedune Abi Bakrin iku suilah ditakoni sapa Abi Bakrin iku wau. Hal ta'lamu ana ta ngerti sira sunnatan ing hadis utawa sunnah iku wau sahihatan kang sahih. Lima krono apa? Lima krono apa? Boten lima. Sunatan ing hadis sahihatan kang sahih. Lam yudi kang ora nyilehake. Ha ing sunnah sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i. Kutubahu ing pira-pira kitab Asy-Syafi'i. Kala ngucap sapa Abu Bakrin, la ora. Wa ma'ahadza fahitatun. Wa ma'ahadza lan iku ing dalem sartane mengkono lah. Kutu fahtatu ngati-ngati sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i likaunil ihatati karena anane ngliputi sapa Asy-Syafi'i mumtani'atan ing perkara sing dicegah
alal basari ngatasi menungso. Pakola nuli dawuh sapa Asy-Syafi'i ing dawuh ma ing perkara kot sabata kang temen-temen tetep apa ma anhu saking Asy-Syafi'i min aujuhin saking dalan min wasiyati saking wasiyate Asy-Syafi'i bil amali kelawan ngamal bil hadisi kelawan hadis as-sahihi kang sahih wa tarki qaulihi lan ninggal dawe Asy-Syafi'i al mukhalifi kang bedani utawa nulayani lin nasy maring dalil al sing jelas. Nas iku dalil al Quran asabiti kang tetep as-sharihi kang unggul. Iki luar biasa Imam Syafi'i. Para ulama-ulama riyen niku legowo bahwasane nak ana salahe iku encen saka awake dhewe. Nak ana benere iku fadhol anugerah saking Gusti Allah. Bahkan Imam Syafi'i ndawuhake nak ana benere bil amali bil hadis sahih. Tapi watar ki qauli al mukhalifi linnas ketika ana dawuh Imam Syafi'i sing bertentangan atau berbeda dengan nas Al-Qur'an kuwi jangan diikuti. Beda kaya wong-wong model saiki sak omongi kudu dituruti padahal kuwi kadang bertentangan karo hukume Gusti Allah. Nah, ulama-ulama zaman rin menjunjung tinggi bahwasannya kebenaran yang sejati itu yang harus diutamakan. Kebenaran yang sejati itu apa? Ya hukume Gusti Allah. Rupane napa wau dalil nas rupane Al-Qur'an. Pakot imtasalalan teman-teman menut sapa ashabuna biro-biro koncone kita wasiyatahu ing wasiyate Asy-Syafi'i nganti para murid-muride Asy-Syafi'i iku dijenengke julukane apa Ashabus Syafi'i iku mengikuti wasiyate Imam Syafi'i bahwasane ning ngendi ana dawuh Imam Syafi'i min aujuin saking diarah sing kaitane dengan wasiat ketika nglakoni keapian iku berdasarkan dari hadis sing napa sahih ning ketika ana dawuh Imam Syafi'i sing bertentangan dengan dalil nas dalil sing wis ditentokke kuwi kon napa tarki qauli iku para murid-murid Imam Syafi'i iku dungu gemi wasiyate Imam Syafi'i. Wa amilu lan padha nglakoni sapa ashabus Syafi'i biha kelawan wasiat. Akhire para murid-murid Imam Syafi'i yo nglakoni napa sing diperintahke dening Imam Syafi'i. Dan iki juga pembelajaran dari diri kita untuk diri kita sendiri dan diri kita keseluruhan bahwasane ojo nganti seorang murid iku malah nulayani apa sing wis didhawuhke utawa sing wis dipesenke karo gurune. Para ashabus Syafi'i niki terkenal gawe nglakoni ngugemi Imam Syafi'i apa sing wis didhawuhke. Tur Imam Syafi'i iki sangat terkenal masyhur sampai sekarang ora liya iku ya berkat jasa-jasane murid-murid Imam Syafi'i. Karena murid-murid Imam Syafi'i iki nulis istinbatul hukmine Imam Syafi'i, nulis pakar-pakar apa sing wis didhawuhke Imam Syafi'i, hukum-hukum sing wis ditentuke dening Imam Syafi'i, dawuh-dawuh Imam Syafi'i iku ditulis kabeh karo murid-murid sehingga mazhab Imam Syafi'i bisa bertahan sampai sekarang. Mergo zaman riyen mazhab iku sak pirang-pirang. Mergo kegerus oleh zaman. Mergo sing nyeleksi mazhab iku apa zaman. Yang berlaku ketika zaman kuwi ya apa mazhab apa sing digunakake. Lah makane sing terkenal ana mazhabe apa Imam Syafi'i. Terus ana madhabe Imam sinten Imam Malik.
Ana madhabe mulai sinten Imam Ahmad bin Hambal. Iki termasuk imam-imam madhab sing madhabe bertahan sampai sekarang. Sebetulnya imam madhab iku ana sak pirang ratusan imam madhab. Tapi karena ya kuwi mau zaman yang menyeleksi tur isone bertahan karena ada sebuah catatan dari murid-murid Imam Syafi'i itu bertahan sing dipelajari sampai sekarang. Ini pembelajaran untuk diri kita. Ketika kita ingin hidup seterusnya, orang mati dalam arti jasanya awake dhewe orang mati, maka menulislah. Karena dengan menulis kalian akan dikenang hidup selamanya. Walaupun mungkin jasate ana ning kuburan, ning karyane masih dikenal oleh banyak orang. Kaya dene karya-karyane kitab-kitab Imam Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i sudah tilar dunya ratusan tahun yang lalu. Ning nopo wong saiki kok isih kenal Imam Syafi'i, isih ngikuti mazhab Imam Syafi'i? Ora liya mergo dedikasi jasane Imam Syafi'i untuk menulis sebuah ilmu. Wallahu a'lam bishawab wal khatam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.